Ah. Hati kowe. Ah. Ah. Kowe duweni rasa mesakake. Iki prasajakna karo pun Kakang aja mung meneng jegrek. Apa meneh sing Werkudara? Mung gerang-gereng muka mlaku ora mandhek ngetan ngulon ngalor ngidul kaya wong jaga malem. Werkudara coba kene Yayi lungguh si kepenak ayo rembugan aja kaya bocah cilik lontra-lontro kaya bocah wadon ditari omah-omah ora urung yo gelem enak nang pengarepan sajake kaya ora-ora kok. Kene Werkudara jagungan kene bukan mat-matan dhisik mengko bab perkara pangandikanipun Kakang iki mbok tampa ya sakarepmu ora ya ora dadi ngopo yen pancen ora mbok tampa aku engko tak nyopot tak seleh tuku dadi botoke Pandhawa. Prabu Jimat sesembahan kula Koko Prabu Pepunden kula boten nyono Koko Prabu menawi Baratayuda menika sanyata wengis nyatanipun kula sampun kecalan anak-anak kula inggih menika pun Abimanyu Irawan Sumitra Praba Kusuma sinambuting aran nanggana kasempyok ing aradan kawengisaning peperangan. Koko Prabu menawi tetela mekaten kula ingkang dados tuk sumbering dahulu kula ngrumaosi reng kalepatan menika mengko dhisik tak pedhot sik Siadi ngersula perkara gugure anakmu wiwit saka Irawan Bimanyu Sumitra Praba Kusuma ya toh inggih keneng apa sing mati kok ora sing tuwa sik ra ngono to karepmu kok si bocah-bocah sing ora ngerti kentang kimpule padha melu kasempyoke ngaradan engko dhisik nalika semana duk rikalane lakon Harjuna Wiwaha Siadi kowe dadi ratuning dewa dadi lananging jagat Siadi rak wis ditari to karo para dewa kowe nyuwun apa kowe nyuwun kanugrahan apa rikala semana yen ora kleru pun Kakang minangka seksine ulun kula boten nyuwun menapa-menapa ing benjang dumados sing pragem Baratayuda Jaya Binangun menika darmaning gesang kula iki biyen sing ngomong kowe lho kok aja ngapusi lho inggih Koko Prabu yo ngomong ngono ora inggih sinekceng kawanku kula sing Bang Bathara Guru kowe matur kaya mengkono kuwi terus mbok bacotake meneh reh ning menika darmane gesang kula ing tembenipun kula nyuwun supados Baratayuda Jaya Binangun Pandhawa ungguling ngayuda sampun ngantos Pandhawa menika kecicir kowe matur ngono apa ora inggih Koko Prabu lha yo wis nek pancen kaya mengkono aturmu yen eneng lelakon sing elok-elok ya anakmu dadi korban
kowe aja ngresula. Ora. Saiki pikir meneh. Kowe matur ingkang supados benjang Barata Yudha Jaya Binangun Pandhawa ngguling ayuda Pandhawa wetak. Sing ngucape sapa? Ming Pandhawa. Ya ta? Kula nang Bathara Guru jane ya wis baleni. Nyuwuna apa meneh Yen Arjuna? Apa sumbuk suwun? Sampun cekap menika kemawon pukulun. Lah bareng wis ora kena ditambahi meneh wis dina iki tak sekseni apa penjalukmu keturutan. Nek wis dina iki wis paripurna, wis ora kena nyuwun apa-apa meneh. Eneng jaba kowe tak jawil. Janaka tembungmu mau apa wis bener? Sampun Koko Prabu. Kowe njaluk menangi sapa? Nyimpanipun para Pandhawa. Lah iya, menangi para Pandhawa petah, gak ngono to? Inggih. Lah aku tak nyambung. Lah terus sok nek anak-anakmu piye? Kowe kaget. Ya to? Kowe kaget bali nang ngersane wong jagat Girinata wis ora ditampa. Lah ning kene iki lho Yayi. Mula Lati karo pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Nek iya iya yen ora ya ora. Koko Prabu piye? Namung kemawon Koko Prabu ingkang dados pangersuwaning manah kula kenging menapa dinten menika kula kedah ngadepi kaliyan guru kula, pepunden kula. Lah rak tenan to? Kowe pekewo kowe wedi jalaran musuh karo gurumu apa meneh Begawan Durna sing wis paring piwulan karo kowe ya ngono. Inggih Koko Prabu. Ngene Janaka, pancen kala mangsane menungsa kuwi sok kepegok lelakon loro sing padha abote ing antarane katresnan apa kewajiban. Iki keboboti wong urip. Leripun kados pundi Koko Prabu? Iki kabeh menungsa mesti nyandang katresnan apa kewajiban. Yen kowe ngeboti katresnan ora wani perang. Sebab sing mbok adepi kae gurumu, sedulurmu. Pepundenmu ya pakmu gedhe bapa pamanmu. Kuwi warismu kabeh. Nek kowe ngeboti katresnan kowe ora wani perang. Tegese nek wong salah ora mbok hukum. Hukummu ki ora jejeg. Nek perlu goleke pengenteng-enteng, mergo sing kelumputan kuwi warismu. Nek perlu buyungi dhuwit kita rampung ngono to. Lah terus hukum apa ngono kuwi? Jejege ngadil ana ngendi? Wong sing mbok bedani iki mung katresnan. Beda meneh yen to sing mbok belani kuwi bab perkara kewajiban. Kewajiban kuwi kewajibaning satriya. Siji memayu hayuning jiwa, loro memayu hayuning kulawarga, telu memayu hayuning sasama, ping pate memayu hayuning bawana. Ora bisa mbok jangkah pisan, ngerti-ngerti. Ayo saiki memayu hayuning bawana, ora iso nek ora mbok wiwiti saka memayu hayuning jiwa. Nek atimu ora mbok tata dhisik, atimu ora mbok tata dhisik nek wis nata atine dhewe, nata kulawargane, bar nata kulawargane terus nata kanca rowane, agek nata wong akeh. Janaka, nata wong akeh iki jebolane ya ora gampang. Wis to, apika dikaya ngapa le nata kuwi mau. Ya mesti dicacat wong. Ora salah digolek-goleke kesalahan, mesti ngono kuwi. Wis, kok kejane ya apik ya tumindak becik. Nek ora iso ditampa kanthi tulus kanthi apik, mesti digolekake salah-salah, digoleke kelira-kelirune. Ya ngono kuwi jenenge menungso. Nek ora dadi ngopo? Kudu tumindak apa benere. Percaya wae marang pangkuasane Gusti kang akarya jagat kuwi bali, becik mesti ketitik olok bakal ketara. Ayo, Werkudara pelentas pletus arep apa kowe? Kresna jliteng kakangku. Apa Werkudara? Aja dipek kowe pinter ngomong. Aja dipek kowe wong masis. Kowe ora nyandang. Kowe ora nglakoni. Lah terus sing nindakake kuwi aku.
kaya orang ngerti yo. Aku yo kelangan anak sing tak tresnani. Kabeh kota tak udang-udang. Dadi satria pinunjul mati mung manci bengi karo ratu ngawongku. Hari larono tak jangkae dhewe nek perlu karo tak geceke saiki. Pakeme ora ngono. Iki Bratayuda kok sapura-apuran. Nuruti karepmu dhewe. Nek perlu karena tak remu tak geceke. Ana ngono Bratayuda bubar bae wis perang api apur-apur. Ora darane Bratayuda iki perang nganggo tatanan, perang suci. Aja mbok sawang Gatotkaca kene ngopo kok mati. Ku yo mundha wae penggawe. Piye to, Dik? Kowe pamer, aku kelangan anak, ra ngono to? Iya. Apa mau kowe tok sing kelangan anak? Lah kowe iki sedina kelangan anak loro iki. Takono sapa ngono? Kelingan ora? Lah kok sapa juwing biyen? Sombo dijejuwing karo Kakang si Bomo. Maka Bomo kudu temekaning pati, patine kudu karo bapakne. Wis saiki pikiren. Wani ora, kira-kira mentala ora nek perang karo Gatotkaca ngono kira-kira piye kowe? Iki pun Kakang ki nyandang. Aja mbok pamer aku kelangan anak, aku yo kelangan anak. Wah, ora paweh-paweh. Ngono akeh tunggale. Iki rembukan baku. Aku doro. Arep dikaya ngapa di kowe wis saguh pun Kakang ki ya wis gelem Janaka Sumunaga bola-bali wis yen kula pun Kakang ra wis ngendika Bratayuda diarani gampang-gampang diarani angel ya angel maka dina iki sing dadi senopati ning Kurawa kuwi Pandhita Sokalima Begawan Durna. Maka Durna wis paring piwulang karo kowe kabeh. Aku nari karo kowe karepmu piye? Aku gemar. Ya aku mbok perang karo Begawan Durna Bratayuda bubar. Nah kok bubarke tarinen sing nonton trimo ora? Ayo. Moro-moro kok Bratayuda bubar iki karepmu kepiye? Wah sing wigati. Timbang aku mau mungsuhe karo guruku Begawan Durna. Aku mau pateni aku rila. Arep kaya apa aku dhewe menungso waras. Isih jejeg atek-atekku. Aku ora duweni kepinteran. Aku duweni kasekten paringane guruku Begawan Durna. Wah aku mbok du karo guru kuwi nalarmu kepiye? Dudu pun Kakang. Nek wedo ditapsara petakene Bratayuda kudu ngono. Kok malah boleh-balik pun Kakang sing mbok salah iki piye to? Wis golekno pakil aku wis ora dadi botoing Pandhawa ya wis tak leren aku. Mbak bentoyong rasane atiku dina-dina. Aku iki mbok sawulane mbok ridu. Aku wis tumindak becik-becik ora urung aku ya mbok paido. Wis to, golekno sapa kono. Sing kira-kira bisa kaya pun Kakang, nek perlu ngungkuli. Wis piye? Bali apa Bacut? Nek pancen bali ya wis ayo bali. Nek kowe dicacat karo para kawula dasih, antara murka saya ngreba ngombro-ombro, kowe aja nyalahke sapa-sapa. Sing salah satriyane klebu kowe pisan. Ora gelem tumindak, ora gelem tumandang. Ngene ya Janaka Werkudara. Sawangen kalau gurumu wis lukar busana kapanditan. Ngiwa langkap gendong jemparing. Tegese kae wis dudu guru meneh kae senopati. Kowe nek nyamak Begawan Durna aja mbok sawang kae gurumu nadyan kae jane ya gurumu. Nek kae sawangen kae mungsuh bebuyutan, kae mungsuhku ben tukul wanenmu. Iki perang ora jagongan. Wah, mah meneh. Wis, piye? Karepmu piye aku manut? Bali ya yo. Bacut ya yo. Koko Prabu piye? Menawi tetep mekaten kedah kados pundi Koko Prabu. Wis saiki dibacut piye? Inggih. Dipolajengaken Koko Prabu. Werkudara piye? Ya manut. Kowe gelem tenan? Ya manut. Nek ana janjine.
Janjine piye? Aku aja kon perang karo guruku. Titik. Wah, apik iki penjaluk. Ya. Ning kowe tetep gelem perang. Ya, sapa wae nek perlu jenenge perintahan Kurawa entek ana tak entekane saiki. Nek aja guruku. Nek perlu Duryudana sae tak patenane. Ora ngono tatanane. Isih jumeneng dadi senopati Begawan Durna ya Durna sing kudu digarap. Kudu nganggo cara kepriye iki mengko? Ya, aku manut. Terus kok jumeneng kula wonten dawuh Koko Prabu. Yaki, mboten dawuh. Dene iki tatanan barismu. Kabeh wae duweni senopati lan barisan pantanmu dhewe-dhewe. Aja nganti tundha Bima, aja nganti tumpang suh. Inggih Koko Prabu. Tatanan Karben semua. Karben regeng, argu. Kaya bayangkaraning praja ya Yayi. Para Pandhawa aja tida-tida rasane atimu, Nger. Maradhyagi, sapa wae? Puntadewa Werkudara Janaka kembar yen ayo andon yuda karo aku buktekno. Nalika semana kowe ya entuk piwulan saka aku Jayaji Kawijaya guna kasantikan panggendhaing Satru Sekti. Ayo. Saiki tak teter meneh. Yen perlu gurumu kudu dikasorake. Kalahno gurumu. Sekti ning siswa pinter-pintering murid nek bisa ngalahke gurune. Ayo, sapa wae wani tandhingi kerjaku. Oh Arjuna wonten dawuh Koko Prabu mbok menawa kudrat ora iso diwiradati tetepe Kang Bapa Sukalima Begawan Durna sing jumeneng dadi senopati nalika ngarep aku wis omong perang tanding karo sapa wae aku gelem aku wani ning aku aja kon mungsuh karo guruku timbang aku mungsuh karo guruku aku trima kalah ora Bratayuda ya wis ora diarani wong menang ya wis sakarepmu Werkudara. Wong kuwi adek-adekmu. Kuwi jati dirimu kaya mengkono kuwi. Ya muga-muga wae Jawata mengko paring pitulungan kawan para Pandhawa.
Bathara Kresna, kula wonten timbalan ing ngadhawuh Paman Drupada. Nggih. Ora kok jeneng aku iki wong tuwa nyela-nyela. Ora jeneng wong tuwa pamer umuk. Wis tak jaluk para Pandhawa leremno atimu ora susah kowe jumangkah jumeneng dadi senopati. Perkara Begawan Durna tak tandangane dhewe. Mangger piyen? Panjenenganipun Paman Prabu Drupada kepareng jumeneng dados senopati. Yo, kalungguhan senopati dene iki tak jaluk. Aku ngerti. Werkudara Janaka mesti ora mentala nandingi karo gurune. Nanging apa sebabe Ratu Pancala Prabu Drupada kok wani? Aku duwe pitung kapribaden karo Kumbayana. Nalika Kumbayana ngejawa goleki karo aku, wani celandhakan tekan negara Pancala nuding-nuding karo aku, nyebut aku Sucitra. Padha saknalika Gandamana pamanmu ora trima. Kumbayana diajar nganti ilang kebagusan wujud dadi elek kaya ngono kuwi. Nah, kocapa barengane lakon Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala. Rebutan Lengatala kecemplungan ning sumur pas Pandhawa Kurawa ora eneng sing wani nyemplung, dumadakan Durna teka. Durna banjur ngreka daya golek suket Kalanjana. Suket Kalanjana direnteng dadi dawa dicemplungake jroning sumur nggo ngentasake cupu sing isine Lengatala mau. Sak banjure Lengatala dicekel karo Durna. Durna ngomong, Lengatala iki bakal tak paringake sapa wae nanging ana pitukane yen bisa mbondo Ratu Pancala Prabu Drupada karo iso mbondo Gandamana. Tak wenehake. Lah rikala semana Kurawa tanding karo Gandamana. Kongkonane Kumbayana mau. Kurawa kalah, dumadakan Pandhawa teka. Pramadi Bratasena pasrah pati urip ning ngarepku. Prasaja yen ora iso mbondo karo aku kalawan Gandamana, ora ditampa nggone bakal meguru karo Kumbayana. Saka tresnaku karo para Pandhawa rikala semana, aku trima. Aku dibondo karo Bratasena. Lah ya ngono Bratasena. Ya aku kelingan. Aku dibondo kawan Bratasena sak permadi Gandamana pisan. Dipasrahake menyang Durna. Ning aku paring dawuh karo Pandhawa. Dawuhku mengkene, najen aku mbok bondo iki, ora jeneng aku iki kalah karo Kumbayana. Ning aku ngrumangsani Drupada kelawan Gandamana kuwi murite Prabu Pandhu. Aku iki murite bapakmu. Aku ora iso males apa-apa karo bapakmu, ning bapakmu sedo. Mula dina iki piwalesku menyang Kang Ramamu tak paringke karo kowe. Aku gelem mbok bondo waton ngelmune Durna jaluken kabeh. Oh, ngaten Paman. Iya. Saknalika aku diwenehake karo Durna, aku diuman-uman karo Kumbayana. Aku ya ora semaur apa-apa. Malah rikala semana Durna njaluk sak perangan wilayah negara Pancala. Bumi Sokalima dijaluk. Sokalima kuwi tlatah Pancala kuwi didudheki wong Astina. Aja klera-kleru. Yen to Sokalima kuwi wilayah Ngastina kuwi kleru. Sokalima kuwi wilayah negaraku Pancala. Tak wenehake Durna panebuse rupane nalika semana bagus dadi elek. Oh, ngaten. Iya. Lah, rikala semana aku ya prastya ya Kumbayana aku trima. Aku ora rumangsa kalah karo nanging titen ana besok dumadine perang gedhe Bratayuda mungsuhmu aku. Lah, iki kedadian tenan. Kula Kang saka kuwi nggih, para Pandhawa utamane Kaki Kresna dina iki lilakna kalungguhan senopati tak jaluk tak pethukne Kumbayana.
Kakang Drupada iki. Ya, Kumbayana pancen aku. Sengadya aku methukake karo kowe. Eling jaman kala semana. Kowe bedah negara Pancala kowe nabok nyirih tangan. Ya ora nganggo cara kaya mengkono. Pangeh lamun aku iso melehake kelawan Kakang Sucitra. Nalika semana aku ya wis prastya janji. Aku trima Kumbayana nanging entenana. Besok dumadine perang gedhe. Aku karo kowe kudu Pancakara. Dina iki bakal tak tetepi. Oh iya kudu. Aku ya samate gati sawigung diri. Aku tata. Kakang Sucitra, padha-padha murite Rama Bhargawa. Padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu. Aku karo kowe padha ngetokake marang kaprawiran. Kowe sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu. Nganti kowe diparingi kuwi Gendhewa Waja. Kyai Bhargawa diparingke karo kowe. Malari kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewa Waja Pancala. Saiki kowe ora gablek. Ayo. Kasektene Jiwaraga, aku ya kasektene Jiwaraga. Endi sing luwih digdaya? Ayo cobanen Kanjeng Ati. Hati kowe. Ya Kumbayana, pancen aku ngakoni kaprawiranmu. To sing balung uleting kulitmu. Pancen ngedapi-dapi. Nek waspadakno. Pusaka Permati Pancala. Jemparing Kuntraja Bala Arang Kranjang tabumu kowe. Kakang Drupada, aku ngerti. Jemparingmu iki jane ampuh Nraja Bala iki ning gandengane kelawan Gendhewa Kyai Bhargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bhargawa wis pedhot.
Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula jemparingmu ki ndayani apa-apa. Nyoh jemparingmu tak balekke. Carita eling-eling Sang Begawan Durna guruning para satriya ing reh prigeling jemparing sarta titising jemparing. Rikala semana jemparing karo Sang Prabu Drupada Nracabala salah sajuga sinaut kelawan Resi Kumbaya Resi Gra kawangsulaken lumepas kebat kaya kilat kesik kaya ratik tumancep jajanira Prabu Drupada gugur pengawak kusuma bangsa. Segede pangapuramu ya Kakang Drupada, ora kok jeneng aku iki tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu wa Peremban Begawan Dupara kuwi kang masih bapakku Prabu Baratwaja. Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku mau gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Mbok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Wis aja meneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu, ratu wakil. Jane sing dadi ratu kudune ki Gandamana. Ya toh, aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem. Nanging mbok menawa iki keparinging Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki. Rama Prabu, Rama Prabu. Koko Prabu. Kanjeng Rama Prabu Drupada gugur madyaning palagan Koko Prabu. Wah, yen kaya ngene iki Pandhawa kakehan dosa. Piye Kresna kakangku? Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Wis, terus jemena. Mbok menawa Kang Rama pinasti ya kudu mengkene lalakone. Sambung ngrapete kawan Kumbayana Begawan Durna kuwi ya isih pepundhenmu. Wis saiki urektine dhisik. Pasrahna karo para brahmana, para nimpuna. Karben konarepane dirukti sing tak becik-beciki. Oh. Werkudara, Kresna kakangku apa? Kang Paman Pancala, Paman Prabu Drupada
ya mara sepuh ingkang Raka Prabu Puntadewa gugur dilabuhi sapa? Sing dilabuhi ora liya kejaba mung para Pandhawa. Mungsuhe sapa? Ora liya Begawan Durna. Lah, mula dina iki Werkudara kowe dadi Senopati mesti ngono ayo. Dang ngene tak disiki. Lho sing akon merintah kowe dadi Senopati iki sapa? Aku ngerti kowe tak perintah mesti ora gelem. Ya toh? Mulane aku ya ora merintah. Ning ngene lho Werkudara. Kowe yen tak perintah karo gurumu perang mesti kowe ora gelem. Ning aku njaluk tulung, lakonana. Iya, anggere ora mungsuh karo Begawan Durna. Ora. Waspadakno. Mburi kae ana ratu nunggang gajah. Kuwi sapa? Kuwi Ratu Turilaya Prabu Permea. Kae numpak gajah-gajah kae jenenge Gajah Estitama. Aku mbok kon ngopo? Permea kae paten ana. Sak gajah-gajah sisan. Gelem ora? Ya gelem. Nah, nek pancen gelem, mengko yen to Prabu Permea mati sak gajah-gajahe mengko eneng wong alok-alok Suwatama mati. Monggo sing mati lak Gajah Estitama. Iya. Suwatama mati. Upamane iki mengko keprego ing lelakon, gurumu Begawan Durna takon. Gurumu Begawan Durna takon sing mati iki sapa Ngger Werkudara? Kowe kudu wani Dura Sembada. Dura tegese ngapusi Sembada, kuwi tegese bisa ngrampungi gawe. Pamane ora kudu ngapusi piye? Kudu ngono kuwi. Ya, yen ditakoni sing mati iki sapa? Kowe kandha. Sing mati Suwatama, kowe kandha ngono. Ya. Gelem ora? Ya, gelem. Tak gampang to kuwi. Suwatama mati. Ya, sing mateni sapa? Sing mateni aku. Kowe kandha ngono. Akonana. Janaka ya mengkono, Yayi Puntadewa iki mengko ya tak aturi mengkono. Kabeh para prajurit brayating Pandhawa takon muni Suwatama mati. Matur sinuwun. Ya piye to? Iya. Supados boten bebingung raos kula. Sinuwun menika tebih saking negari Turilaya dumugi wonten paprangan menika ingkang dipun belani menika sinten ingkang dipun biyantu sinten? Pandhawa menapa Kurawa? Aku ora mbelani sapa-sapa. Aku ora melu Kurawa, ora melu Pandhawa. Keparingipun. Aku ki mau golek bondo. Golek Mas Picis Rajabrana, mula kok ora tak perintah to. Neneng Ratu mati ndang larakan tetel ana sandangane bangsa mas-masan, klumpuk-klumpukna jroning gerobagan kae. Ngono to? Inggih. Lah ya kuwi. Ngopo mbelani siji-sijine? Entuke apa? Ora entuk apa-apa. Golek bondo kuwi. Ayo sapa sing mati? Goleki. Njer babah Narendra Turilaya Prabu Permea
mati sak gajah-gajahe. Eling-eling Ratu Murka. Ora gelem rekoso mung golek bondo. Matine mati sia. Sinurak lawan brayating Bala Pandhawa. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, mati. Oh, lole berguduk manyar-manyar. Empret gandel buntute kisah. Iki kok dadi ana swara nglengkara kedadehane. Aku iso mateni Prabu Drupada. Iki mau kok dadi eneng swara ning ratu mati mongko ora cetha kuwi ratu ngendi? Kuwi melu kono apa melu kene ya ora genah. Nek surak kok mawuran. Surake kok cetha men rame-rame. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Lah sing perintah Swatama dadi senopati ki sapa? Kok ngati Swatama mati? Wah, ora penak men rasane ngati. Wah, Bapak Guru ana dawuh apa? Ya. Persajan bae Kang Paman Prabu Drupada gugur iki mah pancen patine Jalaraja aku. Ning bubar kuwi kok eneng swara. Nganti mbrebeki kuping. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Iki janjane iki kepriye? Apa pancen bener Swatama mati? Iya, pancen Swatama mati. Swatama mati? Iya. Sing mateni? Sing mateni aku. Loh. Nah, ora ngandel. Najan kowe iki wong kejem iki jroning peperangan. Ning kowe iki sing duweni petung ganep. Pancandriya jati dirimu iki sing ketok. Ora mule nalar kok kowe mateni Swatama. Ora ngandel aku. Juna, wonten dawuh Bapak. Aku artakan kowe ya Jun. Nggih kados pundi Bapak? Ngene ya, Nggih. Iki mau aku krungu swara. Kabeh do surak mawurahan. Muka nek ora ana kasunyatan. Surake kok Swatama mati, Swatama mati. Ya apa bener? Inggih Bapak, Swatama dumugi ing sirna. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Alah iki ya tunggal meneh mau. Ora percaya aku. Pangabekti kula katur Bapak. Inggih nggih, kula tampi anak Prabu. Dadosaken bingahing manah kula. Wonten kados menapa dene Bapa Duna kepareng rawuh merpeki kaliyan kula. Ngaten nggih, kepareng kula namung badhe miterang. Raos kula tiyang sak jagat menika ingkang mboten nate goroh. Namung pun anak Prabu Puntadewa. Nah, kula namung badhe miterang wonten surak mawurahan mangambal-ambal. Swatama mati, Swatama mati. Menapa leres nggih? Inggih, leres Bapak. Swatama pejah. Swatama mati. Inggih, Peremban. Sing mejahi sinten? Sing mejahi Werkudara. Aduh. Lakon kok kaya mengkene iki kepiye dadine? Aduh Gusti, dipun paring ana kiyat Gusti. Penemban.
Kenging menapa Bapa Durna kok muwun? Bapa Durna kok muwun menapa pendanipun Bapa Durna nangisi pejahipun Swatama? Mboten nggih. Lah kenging menapa kula ngertos Swatama jek urip? Kenging menapa panjenengan kok nangis? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan wong suci kok gelem goroh. Duh, Ger. Kula mesakaken panjenengan. Sampun kula alembono wong sak donya iki sing ora gelem goroh mung Prabu Puntadewa. Kenging menapa dinten menika panjenengan kak nggoroi kepengin golek menang mongko nang-nangane ora sepiro ajine menawi kaliyan panjenengan timbang ati panjenengan putih getihe putih mundi jimat jamus kalimasada kok ming perkara goroh golek kemenangan ngukup negara sing boten sepintena ajinipun menapa boten kapitunan nggih mila ta mila donya menika boten tentrem akeh wong semuci suci menika ingkang jalari jagat menika mboten tentrem. Kula namung eman kaliyan panjenengan sing kula tangisi niku malah sampeyan. Kula ngerti wis watama jek urip. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka menika Narendra ingkang sampun mundi pustaka jamus kalimasada. Namung dipun regeti sawetawis kamurkan kang mboten sepintena ajinipun keparat Durna. Terus to jemeno apa Durna? Keneng apa kowe nabung saka mburi? Begawan Durna. Aja banget-banget anggonmu ngentepake Kakang Puntadewa. Kowe ngalembono Kakang Puntadewa kuwi ratu suci, mundi jimat jamus kalimasada atine putih, getihe putih. Rek ngono to? Ya, pancen mengkono. Ngeli ngono kae ya menungsa. Ngerti ora? Kakang Puntadewa ki ya menungsa, kedunungan lali, luput, apes, murka, rusak. Kuwi sandangane urip. Aja banget-banget mung dewak-dewake Kakang Puntadewa. Lah saiki aku gen ditakon kowe Durna. Ayo. Piwulangmu antarane Kurawa karo Pandhawa ki piye ngelmumu kepiye? Lho, kurang apa wis diseksani jagat saisine? Ngelmuku sing apik-apik tak wenake Pandhawa karo Kurawa kabeh. Ora bancinde ban siladan kabeh padha. Iya, ngelmune kuwi apik. Akeh wong ngekseni ngelmune Durna kuwi apik. Mung budalmu kowe mangkatmu tuk mung wenehi ngelmu kowe ngemu pamrih. Ngemu pamrih piye? Ayo aja selak. Pandhawa Kurawa mbok paringi ngelmu Jayaji kawijayan. Guna kasantikan dadi wong sekti ning jroning atimu ora resik jalaran kok nek Pandhawa Kurawa kuwi wis pinter wis digdaya arep mbok mbedah negara Pancala. Ya ora? Ayo kowe nabok nyirih tangan. Ora sakriyat-kriyit kowe. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Aku putra Rama Prabu Drupada sing wis wargi. Aku ngerti gedhahane Begawan Durna. Ngelmumu apik ning budhalmu tukmu paring piwulan ora resik atimu. Mula dadine lalakon kaya mengkene. Pandhawa Kurawa ora rukun. Padha adu kasekten. Mongko sing pene kasekten kowe. Ayo, gurune rumangsa dosa apa ora kowe? Ah, wis kebuta wasis kowe. Terus to jemeno. Wis klebu dadi bocah pinter. Ngerti sakabeh lalakon. Sing tak sandang karo si sandang Pandhawa, dadi sandang bapakmu. Ya. Mula dina iki aku ora trima perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada lan entukmu ngololo kawan. Kakang Prabu Puntadewa nadyan to sakwutuhe Kakang Puntadewa ora luput. Kakang Puntadewa ora ngerti apa-apa. Apa wecane wong akeh uga diucapake kelawan Kakang Puntadewa. Perkara kowe ngapusi apa ora sing ngapusi dudu Kakang Puntadewa. Mudhek kowe. Ayo. Kowe bisa nyuwargake Kanjeng Rama, iso mateni Kanjeng Rama. Anake lanang belakno. Oh, margane pati kowe iki, Gus. Yo.
mati kowe. Oh. Kacarita kayata mangkono nenggih Sang Trusna Jumena putra sawargi Sang Prabu Drupada ing Pancala tandhing klawan Sang Resi Druna kasorane ngayuda Sang Trusna Jumena wis kaidak kailes datan mangga puliya klawan prajurit Maharata Sang Resi Druna ingkang kadik dayane kagila-gila nganti para Pandhawa jangga tintrim miris datan wani nandhingi kridanira Sang Begawan Durna ing mangke Sang Trusna Jumena wis datan saged ebah mokantun nengga sirnane Sang Trusna Jumena kocap nedhenge Sang Begawan Durna nedya namakaken pusaka nanging ana kedadian kang nyolowadi ing Dirgantara ana cahya kang sumunar gumebyar menika ta warnanipun Kumaranira ya Sukmanira sang putra siswa ing Sukalima ugi siswanira Sang Begawan Durna Narendra Paranggelung dijuluk Prabu Pagunadi ya Bambang Ekalaya ingkang wis gugur rikalane meguru kelawan Sang Begawan Durna ing mangke Bambang Ekalaya datan kersa minggah mring sumarga kalamun boten nderekaken Sang Bapa Guru sejati Sang Begawan Durna sami sakala kumlebat suka jroning pegawe Sang Begawan Durna Rama Premban jimat sesembahan kula Rama saking panginten kula Paduka Rama Premban boten badhe supe kaliyan kula. Oh lho anakku ngger sesuatu wong bagus. Pun bapa ora bakal lali ora bakal kelepian kawan jeneng sira Pagunadi ya Ekalaya. Dene sira nglebat ketemu kawan pun bapa. Nggih. Bapa estunipun kula menika sampun pinaringan kasuwargan kaliyan Jawata nanging telenging manah kula Bapa. Kula mboten badhe minggah dhumateng loka baka. Kula mboten badhe minggah dhumateng swarga. Menawi mboten nderekaken guru kula inggih pepundhen kula ingkang sejati Bapa Premban Begawan Durna. Kula wis saking menika Bapa keparing paduka kados pundi? Oh iya Ger. Ya. Pagunadipun Bapa ora bakal selak. Dina iki pun Bapa uga bakal mituruti panjenengan munggah bebarengan marang loka baka. Nanging enten ana sawetara pun Bapa tak ngrampungake jejibahan dhisik. Kacarita apa to sababe Begawan Durna makse badan wadak Pagunadi wis sukma tekse kumara kok bisa ketemu kok bisa caturan sababe apa
manut ila-ila ujaring para winasis wong kuwi yen to wis nyedhaki patine sok kulina diweruhi barang sing alus-alus ngandel ning nek ora ngandel ya ora apa-apa riwusnya mangkono Sang Begawan Durna kaya kedhep tesmak pandulune eling gawang-gawang rikala semana patine Pagunadya wis saka trekae Begawan Durna ngunduh woing pakarti meneh becik ketitik ala ketara ya ning kene iki kadarita gumregah tresna jumena kaya darbe daya kekuwatane gaib peparinging Gusti ngronta sigra kinipataken Begawan Durna dawah riwuca dawah sigra kataman pusakanira Sang Tresna Jumna wis lega rasane atiku Kanjeng Rama seda sing mateni kowe Begawan Durna iki piwalesku mati dening pusakaku tak tugel gulumu arep tak nggo undha sirahmu tak nggo bal-balan sirahmu